Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah amma ba'd. Mateng Al-Ustaz Rai gelar ingkang satu kinabekten mateng para sesepuh ini sepuh tokoh masyarakat ugi takmir Masjid Al-Hidayah ingkang satu kinabekten dumateng bapak-bapak, ibu-ibu jamaah pengawasan Masjid Al-Hidayah ingkang satu kinurmatan, dumateng adik-adik ingkang kula tresnani. Alhamdulillah wonten ing kalenggan sonten dalu punika panjenengan sedaya lan kula saged makembal nyawiji wonten ing Masjid Al-Hidayah saperlu inggih punika ngarawi pengawasan badha maghrib. Mugi panjenengan sedaya tansah ing kawat nasihat ugi dipun ganjar pahala ingkang inggil saking ngarsanipun Allah taala. Amin. Para rawuh ingkang satu kinurmatan wonten ing pengaosan sonten dalu punika inggih punika pekan ingkang sepisan nggih menika pengaosan ingkang samangke badhe dipun wedharaken inggih punika dening Al Ustaz Rai gelar LC beliau saking jajar Islamic Center Surakarta ugi pinangka pembina paguyuban Tunas Kebaikan Karanganyar. Nanti inggih menika pembahasan tema akidah inggih punika jupun akidahmu saka Al-Qur'an lan Sunnah ingkang kapendhet saking kitab Khud Aqidataka minal Kitabi was Sunnah as-Shahihah. Monggo kita midhangetaken sesarengan mugi-mugi dadosaken ilmu ingkang manfaat. Para rawuh ingkang satu kinurmatan, sekedhik pawartos bilih wonten ing kalenggahan saben dalu punika pengaosan wonten sedekah senek ugi ujuan menika saking salah setunggalipun keluarga jamaah Masjid Al-Hidayah. Mugi-mugi punapa ingkang dipun sedekahaken dipun ganjar pahala ingkang inggil saking ngarsanipun Allah taala. Ugi Allah kantos kanthi rezeki ingkang langkung kathah lan ugi barokah. Sajengipun monggo kita langsung midhangetaken sesarengan pengaosan ingkang badhe dipun wedharaken dening Ustaz mateng ingkang kinurmatan Al Ustaz Rai gelar LC hafizahullah taala waqtal katur sumangga. Kedah Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqihi wa imtinani. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ta'ziman li sya'nih wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanih. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwani. Amma ba'du, para jamaah, bapak ibu, adik-adik, para sedherek ingkang mugi tansah dipun rahmati lan dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wonten ing dalu punika kula panjenengan sami saged makempal malih nyawiji wonten ing Masjid Al-Hidayah menika. Kagem kula panjenengan sami sesarengan midhangetaken menapa ingkang dados kewajiban kula panjenengan sami. Inggih menika ngangsu kawruh mempelajari ilmu babagan agama ingkang magepokan kalian perkawis akidah, keyakinan seorang muslim. Napa ingkang kedah dipun pitadosaken dipun yakini dening tiyang muslim lan muslimah. Para jamaah ingkang kula hormati rahimani wa rahimakumullah. Pembahasan menika dipun pendhet saking kitab kanthi ira-iraan Khud Aqidataka minal Kitabi was Sunnah as-Shahihah. Jubuken akidahmu saka Al-Qur'an lan Al-Hadis. Seratanipun Syekh Muhammad bin Jamil Zainu rahimahullahu taala. Lan menika wonten ing dalu punika Bapak Ibu para jamaah ingkang hormati rahimani wa rahimakumullah, kula panjenengan sami badhe mlebet bab ingkang enggal bab magepokan kalian
pembahasan asyirkul akbar. Syirik akbar. Syirik ingkang ageng. Nggih. Riyen wonten ing pepanggihan ingkang sampun kelampahan, kula panjenengan sami sampun bahas masalah tauhid. Nggih napa mboten? Nggih. Napa niku tauhid lan jenis-jenisipun, macam-macamipun napa mawon. Sampun kelampahan pembahasanipun. Lah menika wonten ing dalu menika kula panjenengan sami badhe bahas babagan syirik. Nggih. Pinangka syirik menika Bapak Ibu dados lawan saking tauhid. Lawanipun tauhid. Nggih. Dados menawi kula panjenengan sami pengin dados tiyang ingkang muwahhid, ingkang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, ibadah namung dumateng Allah Subhanahu wa taala kemawon, kula panjenengan sami ugi kedah nabihi sedaya tumindak syirik. Lah menika wonten di bab menika insyaallah kula panjenengan sami mangke badhe mangertosi napa ingkang dipun arani syirik akbar. Syirik ingkang ageng Bapak Ibu. Syirik ingkang saged batalni keislaman kula lan panjenengan sami. Dados syirik akbar menika menawi dipun tindakaken nika saged dados jalaran tiyang Islam batal Islam. Murtad. Murtad menika tegesipun napa? Medal saking Islam. Nauzubillahi min dzalik. Menika pitakenan ingkang nomor setunggal nggih saking bab menika nggih menika ma huwa a'dhamudz dzunub indallah. Nggih ma huwa a'dhamudz dzunub indallahi taala. Punapa ingkang dados dosa sing ingkang paling ageng. Nggih, punapa dosa ingkang paling ageng wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dados dosa ingkang paling ageng menika napa Bapak Ibu? Salajengipun wangsulanipun a'dhamuz dzunub asyirku billah. Dosa ingkang paling ageng menika tumindak syirik dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dados menawi dosa menika dosa-dosa menika dipun napa? Dipun dadosaken napa niku? Urutan nggih. Mila menika dosa syirik menika dados dosa ingkang nomor setunggal. Ingkang paling ageng Bapak Ibu. Dosa ingkang paling ageng, dosa ingkang boten badhe dipun napa? Ampuni dening Allah Subhanahu wa taala. Kajaba pelakunipun tiyang ingkang nindakaken syirik menika mertobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tobat ingkang nasuha, tobat ingkang saestu. Saestu-estunipun tobat. Nggih. Dan menika Bapak Ibu ingkang hormati rahimani wa rahimakumullah, dosa syirik menika ingkang dados jalaran ingkang paling ageng, sebab yang terbesar datangnya hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Mandhapipun azab saking Allah Subhanahu wa taala dumateng kawulanipun. Nika dosa syirik. Dados kula panjenengan sami ampun mandang remeh. Ampun nganggep dosa syirik menika dosa ingkang alit. Dosa ingkang remeh Bapak Ibu. Amargi menika ingkang dados dosa ingkang paling ageng wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Wa dalilu qaulu ta'ala, dalilipun nggih menika dawuh saking Allah Subhanahu wa taala wonten ing surat Luqman. Menika Allah Subhanahu wa taala nyriyosaken nggih kisah Luqman Al-Hakim.
Dados wonten ing Al-Qur'an menika wonten surat naminipun surat Luqman Bapak Ibu. Luqman menika saperangan ulama menika nggadhahi panggihan Luqman menika kalebet nabi. Ananging wonten pendapat sanes Luqman menika sanes nabi, ananging Luqman menika seorang yang saleh lan gadai kebijaksanaan wicaksana, tiyang ingkang soleh lan gadai kebijaksanaan. Dados menika Luqman dipun abadikan dening Allah Subhanahu wa taala kisahnya di dalam Al-Qur'an wonten ing surat Luqman. Lan menika wonten ayat-ayat ingkang njlentrehaken wasiat saking Luqman Al-Hakim kagem putranipun. Nggih, kagem putranipun. Nggih menika ingkang nomor napa? Ingkang nomor sepindah, ingkang nomor setunggal, wasiat ingkang nomor setunggal nggih menika ya bunayya la tusyrik billah innasyirka la dzulmun adzim. Dados nalika Luqman menika maringi dawuh, maringi pepeling, maringi wasiat nasihat dumateng putranipun ingkang nasihat ingkang nomor setunggal nggih menika ya bunayya, hei anakku, la tusyrik billah, sira aja tumindak syirik marang Allah Subhanahu wa taala. Wahai anakku, janganlah engkau berbuat kesyirikan. Inna syirka la dzulmun adzim. Yaktine syirik iku dosa zalim ingkang paling ageng, kezaliman yang paling besar menika syirik. Dados syirik menika dosa ingkang paling ageng. Amargi Bapak Ibu para jamaah ingkang hormati rahimani wa rahimakumullah, syirik menika dosa ingkang gegayuhan kalian uluhiyah, ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Dosa ingkang kaitanipun kalian uluhiyah, perkawis uluhiyah ketuhanan. Allah Subhanahu wa taala menika ingkang dados sesembahan kula lan panjenengan sami. Mboten wonten sesembahan sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Mboten wonten napa kemawon ingkang berhak dipun ibadahi sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Dados menawi wonten tiyang ingkang ibadah dumateng sanesipun Allah Subhanahu wa taala, dheweke niku sampun meletakkan sesuatu yang itu seharusnya hak Allah diberikan kepada selain Allah. Lan zalim menika Bapak Ibu para jamaah ingkang hormati rahimani wa rahimakumullah, zalim menika nggadhahi ateges seseorang meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya, menika diarani zalim. Kosok wangsulipun inggih menika adil. Kebalikannya adil. Adil itu meletakkan sesuatu sesuai pada tempatnya. La zalim kebalikan, meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Dados tiyang ingkang ibadah dumateng sasanesipun Allah, dheweke niku sampun napa? Nyalahne hak ibadah, nggih. Menehi hak ibadah dumateng sasanesipun Allah Subhanahu wa taala. Padahal hak ibadah menika hak khusus kagem Allah Subhanahu wa taala. Dados menika kezaliman ingkang paling ageng. Syirik menika kezaliman ingkang paling ageng. Lan ugi menika lamma suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate dipun suwun pirsa dumateng salah satunggaling sahabat. Sahabatipun menika tanglet dumateng Rasulullah, ayyudz dzanbi a'dzam, ya Rasulullah, dosa punapa ingkang paling ageng? Salajengipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring wangsulan, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Sira gawe tandingan kanggo Allah Subhanahu wa taala
kamangka Allah sing nyiptokake sira. Engkau menjadikan tandingan bagi Allah, sedangkan Allah lah yang menciptakanmu. Allah ingkang nyipta kula panjenengan sami Bapak Ibu para jamaah. Kula panjenengan sami dipun cipta dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringi rezeki dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringi kauripan dening Allah Subhanahu wa taala. Nikmat-nikmat sedaya ingkang saged dipun nikmati kula panjenengan sami sedaya menika saking Allah Subhanahu wa taala. Dados dosa ingkang paling ageng, kezaliman ingkang paling ageng nalika menungsa menika ingkang dipun cipta dening Allah Subhanahu wa taala justru ngibadah dumateng marang sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Dados syirik menika nggih Bapak Ibu para jamaah ingkang hormati rahimani wa rahimakumullah, syirik menika dados dosa ingkang paling ageng. Lah menika Bapak Ibu pramila menika dosa syirik menika dosa ingkang kedah kula lan panjenengan sami mangertos. Supados kula panjenengan sami saged nebihi dosa syirik menika. Amargi menawi kula panjenengan sami mboten ngertos, oh iki syirik. Oh menika syirik, nika syirik akbar, menika syirik asghar, menika syirik ageng, menika syirik alit. Menika perkawis tumindak napa? Napa amalan menika kalebet tumindak syirik, keyakinan menika kalebet kesyirikan. Menawi boten ngertosi sedaya menika wau, kula lan panjenengan sami bakalan nyemplung nggih wonten ing kesyirikan dalam keadaan tidak menyadarinya. Bakal nindakaken syirik nanging piyambakipun boten sadar. Lah menika Bapak Ibu para jamaah ingkang hormati rahimani wa rahimakumullah. Mila menika wigati sanget kula panjenengan sami kedah ninaoni babagan syirik. Salajengipun ya pitakenan ingkang nomor kalih menika ma huwa asyirkul akbar. Napa ingkang dipun arani syirik akbar? Syirik ingkang ageng. Dados syirik menika wonten kalih mangke Bapak Ibu nggih. Wonten syirik akbar menika syirik ageng ingkang saged batalne keislaman niku wau. Lan ugi wonten syirik asghar, syirik ingkang alit ingkang boten ngantos batalne keislaman. Ananging Bapak Ibu, ananging menika syirik asghar menika dosanipun langkung ageng tinimbang dosa-dosa ageng sanesipun. Nggih. Terus kalau wau syirik menika dosa ingkang paling ageng nggih. Urutan pertama. Wonten ngandhapipun kathah dosa-dosa sanesipun. Membunuh, nggih, dosa berzina, minum khamr, riba lan sanesipun. Lah dosa syirik niku wau wonten syirik akbar, syirik asghar. Syirik akbar menika dosa ingkang paling ageng. Sak ngandhapipun dosa napa? Syirik asghar, syirik ingkang alit. Syirik ingkang alit menika tinimbang dosa-dosa sanesipun wau, tinimbang dosa napa? Mateni wong, dosa zina, dosa napa? Miras, nggih, khamr, dosa napa? Riba lan sanesipun menika tasih langkung ageng dosa syirik asghar. Nggih. Mila menika kula panjenengan sami mangke insyaallah nggih bakalan bahas masalah syirik asghar Bapak Ibu. Nggih. Sasampunipun mangke pembahasan syirik akbar. Nggih. Lah menika kalau wau nggih pitakenanipun napa ingkang dipun arani syirik akbar, syirik ingkang ageng. Wangsulanipun asyirkul akbar huwa sarful ibadati li ghairillah. Syirik akbar menika maknanipun ngaturaken pangibadahan dumateng saksanesipun Allah Subhanahu wa taala. Menyerahkan ibadah kepada selain Allah. Menika syirik akbar. Ibadah menika kuatah nggih. Macem-macemipun
jenis-jenisipun kathah Bapak Ibu. Mboten namung salat, mboten namung siam, mboten namung sedekah, mboten namung maos Quran, mboten namung sujud, rukuk, donga lan sanesipun. Ananging ugi menika wonten ibadah-ibadah ingkang batin. Nggih, mahabbah, rasa tresna, tawakal, khauf, ajrih, takut, rasa harap, roja lan sanesipun menika ugi kalebet ibadah. Nggih. Dados mangke pembahasan syirik akbar menika pembahasanipun nggih luas sekali. Nggih. Walaupun nanti mboten sedaya kula panjenengan sami saged bahas. Nika insyaallah mungkin namung poin-poin pokokipun mawon. Perkawis-perkawis ingkang paling wigati, ingkang paling penting, ingkang kedah dipun mangertosi kula panjenengan sami. Contonipun kadua ghairillah. Contonipun kados ndonga dumateng sanesipun Allah. Nika contoh. Ndonga dumateng sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Ndonga marang jin, ndonga marang tiyang ingkang sampun seda, ndonga marang malaikat, roh leluhur lan sanesipun menika kalebet syirik akbar. Lan ugi wal istighatsatu bil amwat, nyuwun pengayoman marang wong sing wis mati. Nggih, nyuwun pengayoman perlindungan saking tiyang ingkang sampun seda. Niku wau doa wau lebih umum nggih, istighatsah menika kalebet salah satu jenis doa. Istighatsah menika nyuwun pengayoman saking sedaya musibah, bala, mala. Lan ugi menika Bapak Ibu awil ahya al ghaibin utawi nyuwun pengayoman dumateng tiyang ingkang tasih urip, tasih sugeng ananging ghaib boten wonten ing ngarsanipun piyambak niku wae. Artosipun menika nyuwun dumateng tiyang ingkang napa? Yang ghaib itu artinya yang tidak berada di hadapan, yang tidak ada di depannya, yang tidak bisa mendengar permintaan. Menika inggih kalebet perkawis syirik. Dheweke niku manggen teng Karanganyar. Nyuwun pengayoman, nyuwun pitulungan saking tiyang ingkang wonten ing pundi? Madura misalipun. Menika wonten tiyang ingkang dianggep napa kiai, waliullah, tiyang ingkang saleh. Nyuwun nggih dumateng kiai niku wau. Lantaran donga disebut ya Kiai fulan, kula nyuwun tulung nggih. Nyuwun tulung kula dipun bantu. Kula nyuwun pitulungan saking perkawis-perkawis menika. Perkara-perkara permasalahan-permasalahan. Kula nyuwun dipun lantari utawi dipun apa? Wasilahi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Supados donga kula niku wau dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun dumateng tiyang ingkang boten hadir. Nggih. Menika ugi kalebet syirik akbar. Nah menika pinangka contoh-contonipun nggih tumindak ingkang kalebet syirik akbar. Qala Allah taala, Allah Subhanahu wa taala paring dawuh wonten ing surat An-Nisa ayatipun 36, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Lan sira kabeh padha ngibadah marang Allah Subhanahu wa taala lan aja padha tumindak syirik. Lan aja padha tumindak syirik. Dados kula panjenengan sami dipun dawuhi dening Allah Subhanahu wa taala supados kula panjenengan sami niku ngibadah namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan ampun istilahipun apa? Nyekutukake Allah Subhanahu wa taala. Menyekutukan Allah Subhanahu wa taala kalian napa kemawon.
Napa niku menungso, napa jin, napa malaikat, napa kewan, napa watu, napa patung, uwit lan sanesipun. Menika ingkang dados dawuh saking Allah Subhanahu wa taala. Dados kalau wau nggih Bapak Ibu ingkang dipunarani syirik akbar menika, ingkang dipunwastani syirik akbar menika ngaturaken pangibadah, ngaturaken ibadah dumateng sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih donga, istighosah, napa niku tawakal, nggih. Nyuwun rejeki, nyuwun pengayoman, nyuwun pitulungan saking perkawis-perkawis ingkang namung Allah Subhanahu wa taala ingkang saged ngijabahi, ingkang saged nyembadani. Kita saged Bapak Ibu nyuwun rejeki dumateng sanesipun Allah? Mboten saged, mboten angsal. Amargi rejeki punika namung milik Allah Subhanahu wa taala, kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Namung Allah ingkang saged paring rejeki dumateng kula lan panjenengan sak. Nyuwun sehat kesarasan boten saged, boten angsal. Nyuwun dumateng sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dados menika ingkang dipun arani syirik akbar. Lan ugi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi nate paring dawuh min akbaril kabair asyirku billah. Kalebu dosa sing paling gedhe yaiku tumindak syirik marang Allah Subhanahu wa taala. Nika kalebet dosa ingkang paling ageng. Bahkan ini merupakan dosa yang paling besar. Dosa yang paling besar yaitu menyekutukan Allah, berbuat kesyirikan. Bapak Ibu para jamaah ingkang hormati rahimani wa rahimakumullah. Ing jaman riyin saking zamanipun Nabi Adam alaihissalam dumugi zamanipun Nabi Nuh alaihissalam. Saderengipun Nabi Nuh diutus dening Allah Subhanahu wa taala dados rasul ingkang pertama, ingkang nomor setunggal. Dados Nabi Nuh menika rasul ingkang nomor setunggal. Rasul yang pertama. Ananging nabi yang pertama inggih menika Nabi Adam alaihissalam. Nggih, dados ampun klentu. Nggih, nabi ingkang nomor setunggal inggih menika Nabi Adam. Ananging rasul ingkang nomor setunggal inggih menika Nabi Nuh alaihissalam. Lah rasul menika dipun utus dening Allah Subhanahu wa taala nalika kedadosan syirik wonten ing umatipun. Nalika umatipun menika nindakake syirik, Allah mengutus orang rasul. Tujuanipun apa? Supados rasul niku wau ngajak umatipun supados kembali beribadah hanya kepada Allah. Supados ngibadah namung dumateng Allah Subhanahu wa taala lan nebi sedaya kesyirikanipun. Lan niku wau saking zamanipun Nabi Adam dumugi saderengipun diutus Nabi Nuh alaihissalam dereng wonten kesyirikan. Kesyirikan itu dereng wonten. Dereng kedadosan wonten ing donya menika. Ananging dosa-dosa sanesipun wonten, sampun wonten. Dosa pembunuhan kita. Sinten ingkang pertama kali melakukan dosa pembunuhan di atas muka bumi dari keturunan Nabi Adam? Sinten? Qabil. Wonten apa putranipun Nabi Adam cacai kalih gitu, enten Qabil kalian Habil. Nggih. Tiang kalih niku wau dipun dawuhi Allah Subhanahu wa taala maringi sesembahan apa? Maringi persembahan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Diperintahkan untuk memberikan persembahan kepada Allah. Lah menika Qabil dan Habil akhirnya memberikan persembahan. Hewan kurban dipersembahkan untuk Allah. Nggih. Lah menika Habil ingkang dipun tampi napa persembahanipun dening Allah Subhanahu wa taala. Ananging Qabil menika mboten ditampi. Akhiripun napa? Qabil hasad iri dumateng Habil dipateni. Padahal niku seduluripun kiambak.
saudara kandung dibunuh. Nih, itu pertama kali terjadi dosa pembunuhan di atas muka yang dilakukan oleh anak keturunannya Nabi Adam alaihissalam. Ini kok dosa pembunuhan sampun kedadosan, sampun wonten. Lan dosa-dosa sanesipun apa niku dosa ngapusi, tawi dosa zina, khamr lan sanesipun sampun wonten. Ananging menawi dosa syirik punika dereng kedadosan. Nembe sepindah kedadosan wonten ing umatipun Nabi Nuh alaihissalam. Awalipun pripun Bapak Ibu? Awalnya nggih kawiwitan syirik wonten ing umatipun Nabi Nuh menika. Awalnya ada beberapa orang saleh. Wonten saperangan tiang ingkang saleh. Wonten ing zamanipun umatipun Nabi Nuh alaihissalam. Nami-naminipun Wad, Suwa, Yaghus, Ya'uq, Nasr. Wad, Suwa, Yaghus, Ya'uq, Nasr. Menika ingkang dipun sebat dening Allah Subhanahu wa taala wonten surat Nuh. La tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutsa wa ya'uqa wa nasra. Nalika Nabi Nuh menika dawuh utawi ngajak-ajak umatipun, mendakwahi umatipun supados ibadah namung dumateng Allah lan nebi sedaya berhala-berhala ingkang dipun sembah dening umatipun. Lah menika wonten pertentangan, wonten permusuhan saking tokoh-tokoh pembesar-pembesar umatipun Nabi Nuh. Salajengipun ngomong nggih, istilahipun mangsuli dawuhipun Nabi Nuh kala wau, la tadarunna alihatakum, aja sira kabeh ninggalake brahala-brahala sing disembah sira kabeh. Aja ninggali Wad, Yaghus, Ya'uq, ya napa Yaghus, Ya'uq, Nasr. Nggih. Aja ditinggal patung-patung kuwi wae. Tetep disembah. Menika istilahipun apa? Pertentangan saking tokoh-tokoh utawi napa niku pembesar-pembesar kaum Nabi Nuh alaihissalam. Lah brahala-brahala niku wau Bapak Ibu, patung-patung atau sembahan-sembahan berhala-berhala yang disembah Nabi umatnya Nabi Nuh niku wau nggih saking Wad sinten wau? Wad, Yaghus, Wad, Nasr, Yaghus, Ya'uq. Sinten wau? Wad dan wala suwa'an wala Yaghus wa Ya'uq wa Nasr. Wad, Suwa, Yaghus, Ya'uq, Nasr. Nggih. Sedaya gangsal patung niki ingkang dipun sembah wonten ing zamanipun Nabi Nuh menika awalipun tiang-tiang ingkang saleh. Nggih, wonten tiang-tiang ingkang saleh naminipun niku Wad, Suwa, Yaghus, Ya'uq, Nasr. Tiang-tiang ingkang saleh ingkang ibadah namung dumateng Allah Subhanahu wa taala, tiang ingkang bertauhid, tiang ingkang ahli ibadah, dados istilahipun ulamaipun kaum Nabi Nuh alaihissalam. Lah salajengipun tiang-tiang ingkang saleh niku wau sedo. Nggih. Saking tresnanipun umat Nabi Nuh menika ageng sangat dumateng tiang-tiang ingkang saleh niku wau, akhiripun kuburan-kuburanipun dibangun. Nggih, dihias-hiasi, dibangun, dijadikan tempat ibadah. Lan ugi didamel patung-patung tiang-tiang ingkang saleh niku wau. Patung-patung ingkang mirip kalian tiang-tiang saleh niku wau. Awalipun boten disembah. Nggih, umatipun Nabi Nuh namung ibadah wonten ing kuburan-kuburan niku wae. Ibadahipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ananging napa? Sasampunipun dangu setan mlebet. Setan napa? Ojo-ojoi umatipun Nabi Nuh supados nyembah patung-patung niku wae. Salajengipun dados brahala ingkang disembah. Menika Bapak Ibu, nggih. Lah menika ingkang napa perkawis, salah satu galing perkawis ingkang dados sebab utama terjadinya kesyirikan wonten ing donya menika inggih menika berlebihan kepada orang-orang saleh.
hulu terhadap orang-orang soleh. Nggih. Dados tiang-tiang ingkang soleh niku wau estu nggadhahi napa? Hak supados dipun mulyakaken, dipun tresnani, dipun contoni, dicontoh, diteladani. Ananging Bapak Ibu, tiang-tiang ingkang soleh menika tetep hamba Allah Subhanahu wa taala. Boten angsal dipun sembah, boten angsal dipun suwuni perkawis-perkawis ingkang namung Allah Subhanahu wa taala ingkang saged nyembadani. Banyak orang-orang yang soleh yang kemudian setelah meninggal akhirnya kuburannya dikeramatkan, kuburannya diagungkan, disembah jadi berhala. Napa wonten brahala wonten ing zaman menika wonten kathah. Ya mungkin wonten dalilipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring dawuh menawi umat Islam menika bakalan ngibadah dumateng brahala kados tiang-tiang kaum musyrikin zaman riyin. Ya, zamanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zaman jahiliyah riyin Bapak Ibu. Bapak Ibu ingkang hormati rahimani wa rahimakumullah, wabilih materi kagem dalu punika kula cekapaken semanten rumiyin. Amargi menawi kula tambah mangke mboten cekap wektalipun. Wabilih saking napa ingkang kula aturaken kala wau babagan syirik akbar niku wau wonten ingkang dereng dipun pahami monggo saged dipun tangletaken menawi wonten ingkang dereng jelas. Boten wonten Bapak Ibu? Oh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kita di yang muslim pada negara yang Nggih. suatu saat orang muslim itu harus mengelak masuk agama Islam atau Kristen. Sebab mereka muslim Syirik niku napa? Nasani Islam. Bukan. Ini sekarang udah ini apakah syirik? Kita ingin belajar kita. Ada yang mungkin yang untuk mengetahui atas berkaitan zaman itu masing bersama kejayaan atau maksudnya Islam. Nggih. Bagaimana bisa kita untuk Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Ingkang nomor sepindah nggih wau. Ingkang nomor setunggal nggih menika tiyang ingkang ngrasuk agama sanes Islam. Ya, awalipun tiyangipun muslim ananging amargi ajeng nikah misalipun nggih contonipun ajeng nikah kalian tiyang non muslim akhiripun dheweke niku pindah agama. Dados agama sanesipun Nasrani contonipun Kristen menika dipun arani murtad. Dipun arani murtad kafir. Yang jelas menika termasuk pembatal keislaman. Termasuk pembatal keislaman. Lan ugi menika mangke dheweke niku bakalan nindakaken kesyirikan. Amargi sedaya agama sanesipun agama Islam menika dasaripun kesyirikan, Pak. Landasanipun menika kesyirikan. Beribadah kepada selain Allah. Walaupun mungkin mereka juga masih meyakini ada Tuhan yang menciptakan, Tuhan yang paling tinggi. Kados dene tiang-tiang Nasrani menika, tiang-tiang Kristen menika wonten tiang napa enten Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Tuhan Roh Kudus.
Tiang-tiang niku wong nggih yakin enten tiang enten napa Tuhan Bapa yang paling tinggi. Allah istilahipun Allah Subhanahu wa taala. Ananging ugi wonten Tuhan anak Nabi Isa alaihissalam yang diyakini sebagai anak Allah. Ini kok kesyirikan beribadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Dadosipun tiyang ingkang ngrasuk agama sanesipun Islam menika bakal mlebet perkawis bakal mlebet wonten ing kesyirikan, kekufuran. Nggih, murtad batal keislaman. Nauzubillahi min dzalik. Menika kathah kedadosan nggih. Namun amargi perkawis-perkawis ingkang remeh, nggih, perkawis-perkawis donya, nikah niku wau utawi karir kerja, nggih, utawi napa malih? Kemiskinan ekonomi, ya, himpitan ekonomi, ditawari murtad bakalan apa ditawari bantuan tapi syaratipun kedah murtad. Kathah Bapak Ibu ingkang ngoten niku kathah. Terutama di daerah-daerah pedalaman yang di sana banyak kristenisasi. Tengkarangannya dewa kan ngoten. Di beberapa daerah di Karanganyar ada. Daerah-daerah pinggiran Bapak Ibu. Ya, nauzubillahi min dzalik. Ingkang nomor kali niku wau nggih. Napa Pak wau? Wau kula kesupen napa ingkang nomor kali wau? Oh nggih, tiyang riyin nggih. Karena keterbatasan napa istilahipun ilmu nggih, akses ilmu dan yang lain sebagainya. Menika Bapak Ibu ingkang kula hormati rahimani wa rahimakumullah. Nalika Kanjeng Nabi Muhammad SAW dipun utus dening Allah Subhanahu wa taala. Beliau sebagai seorang rasul, seorang pemberi kabar gembira dan pembawa peringatan. Lan dakwahipun rasul menika saged nyebar dumateng sedaya penjuru dunia. Dengan wasilah-wasilah ingkang kathah sanget. Nggih. Zaman riyen nggih saged ngoten. Dengan penaklukan wilayah-wilayah, kemudian kaum muslimin tersebar ke seluruh penjuru dunia, mendakwahkan Islam. Ya. Akhirnya mereka bisa mendapatkan ilmu atau pengetahuan tentang agama Islam. Yang jelas Bapak Ibu, Allah Subhanahu wa taala menyampaikan, "Wa ma min ummatin illa khala fiha nadhir." Tidak ada satu umat pun kecuali telah sampai kepada mereka seorang pemberi peringatan. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula. Dan kami tidak akan menurunkan azab, siksaan, hukuman kecuali kami sudah mengutus seorang utusan. Jadi sudah ada peringatan yang sampai. Sudah ada pengetahuan tentang agama Islam. Siapapun yang sudah sampai kepada mereka peringatan, sudah sampai kepada mereka kebenaran tentang agama Islam, tapi mereka memilih untuk tetap di atas kekufuran, maka mereka itulah yang akan mendapatkan hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Terus secara umum ngoten niku. Nggih. Walaupun mungkin mereka tinggal di pedalaman yang akses informasinya sulit, nggih. Tempat-tempat yang istilahipun jauh dari peradaban, Allah Maha mampu Bapak Ibu. Allah Maha mampu untuk menyampaikan risalah ini kepada para hambanya. Dan tidak mungkin Allah akan menyiksa seorang hamba ketika sama sekali dia belum pernah mendengar apa itu Islam. Allah zalim kalau seperti itu. Maka ketika nanti di akhirat Allah menghukum para hambanya, mereka dimasukkan ke dalam neraka Allah karena memang mereka layak untuk mendapatkannya. Sudah ada peringatan tapi mereka mengabaikan peringatan tersebut. Itu pilihan mereka sendiri. Terus menikah Bapak Ibu, terus kula panjenengan sami ampun gadai pepanggihan ampun gadai kapitadosan menika wonten tiang-tiang ingkang bakalan dilebetne neraka ananging dheweke niku tiang-tiang niku wae dereng mangertosi masalah babagan Islam. Tauhid syirik niku mboten bakalan wonten niku. Karena itu termasuk kezaliman kalau memang itu terjadi, Allah menzalimi para hamba. Sedangkan Allah tidak akan menzalimi hambanya sedikit.
Jadi ketika nanti seorang hamba dimasukkan ke dalam neraka karena memang mereka layak untuk mendapatkan. Itu disebabkan karena pilihan yang mereka pilih di dunia. Makatan kita lagi buat pilih yang sakit kula aturaken wallahu alam bishawab. Bapak Ibu para jamaah ingkang hormati rahimani wa rahimakumullah. Cekap semanten nggih dalu punika pengawasan dalu punika mugi manfaat saged dados ilmu ingkang manfaat kangge kula panjenengan sami lan mugi Allah Subhanahu wa taala paring taufik dumateng kula panjenengan sami supados saged ngamalaken ilmu ingkang sampun diwangertosi. Ilmu ingkang sampun direngkuh, ilmu yang sudah didapatkan bisa kita amalkan. Allahumma amin. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Matur nuwun sangat. Sampun midhangetaken kanthi sae, jazakumullah khairan. Monggo kita tutup kanthi maos doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya